kilo nyampe tuh. Terus pas. Nanti. Wah, berarti kurang rene ya, Jol. Sik, berapa bisa yang ngaruh? Muter enggak? Muter enggak, Jol? Rono terus, terus. Nah, terus, terus. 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 Nah, wes. Ya, ya, ya. Nah, sik, tahan nih, urung. Ugal-ugalan. Nah, iki sebut digelekne tangi ya, Bro. Tangi ya, Jul. Tangi, Bos. Karung ngene. Eh, foto weram. Jadi buat mas pendek ya. Terus udah setangi setang minggu apa lagi belum pendek. Kalem bang,
Lem aja sul. Ih, lem. Sik lem aja sul. Ya. Ya salah sore ngene. Sik beli lem sik. Sik, juga no sak ning. Oh. Sak. Jangan kita deket kan. Orangnya ning jero kan. Iki beli bebek iki beli, beli. Ki bos beli bebek. Oh, salam metu. Dire Delina iki. Yang ini ya, Gus. Trot, wis nanti solari. Otomatis ini iki lho. Hmm? Masa iku mati ta? Otomatis iki. Heeh. Hmm? Sebab nanduk rono sak iki. Dek buka iki. Terus buka kumpul kae. Kae delok terus. Ora buntur ta, kae Kang. Lu bolong. Bolong. Bolong kan, Kang. Iya, sarang iku. Lubang iku. Iki lah medun dus buka kuwi, Kang. Ya, iki mesin muni. Kok bensin ya, Sul? Tuh bensin 1 liter ngono. Bensinmu kae wingine ndi wae. Nenek bos, ini kira nak iki, jadi sama Rono nutul iki, cara kerja ni, tul, lah iya ditutul apa ni? Kau ngoboh kaya kang, apa ni? Lekai, nutul nanti, iki kan? Iki berarti nutul iki kang, ini sorry lah, laiku, iki, oh, orang iki lulu, dah, nanti, iki mah berarti malik Rene. Berarti nanti mau, iki, mau iki sama. Ini sor, iki mau nanti, ayo jalan.